Sore. Selamat malam Pak De. Ya, Bojonegoro ya ketemu niki jenengan teng mriki alhamdulillah. Iya, alhamdulillah iso ketekan rene ya De ya. Tekan. Ziarah gak rada maka telat ya ta. Ora apa-apa. Anu transaksi to. Padake men apa piye iso. Ngono malah kok jelaske. Iya. Disapa dulu ini seluruh warga yang berada di mana? Sawahan. Gedang Kluthuk Sawahan Nganjuk. Gedang Kluthuk Nganjuk, Wilujeng Dalu. Selamat malam sedaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Niki pun ngentosi ket wau. Ora kok ket tau dek wingi wis ngenteni. Ya klaru kok ngenteni dek ini wong acarane saiki kok ngenteni dek ini. Ya banget ke. Heeh. Inggih niki acarane yaitu pernikahannya Mbak Farida dan juga Mas. Hah? Undangannya keren. Oh Mas Julianto. Mas Julianto, Mbak Faridah. Oke, Mas Julianto dengan Mbak Faridah. Kita doakan dulu semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Terus semoga cepat diberi momongan. Semoga sehat selamat wilujeng. Mugi tansah langgeng sampai kakek-kakek nenek-nenek. Dan untuk ini berada di rumahnya Bapak sinten? Sumani. Nggih, Bapak Sumani kan Ibu Surtini. Nggih, mugi-mugi tansah pinaringan panjang yuswanipun, kathah barokah rezekinipun. Ora lokak ning malah kebak ngono ya, De ya. Iya, kita kembali lagi dengan Sawung Galing. Sawung Galing yang asli dari Sidorejo. Sidorejo Seradan Madiun. Akhirnya ketemu mana ya Bu ya? Ya Bu ya. Wes, iki diaturi sing halus napa sing kasar yen? Mboten sing halus. Mboten pengen halus-halusan riyen. Sale niki hawane asrep. Wis ora goleki idul kok dewa. Sing ngene-ngene. Iya, kuwi sing tak senenge. Iya ngono. Oh iya, De, sepurane ya, De ya. Sepurane iki mau aku telat lho, De. Kowe iki nek nyandak mbojo kaya nyandak pemean ngono. Lah lek ngene ra tekan lho. Alon-alon. Piye cantik piye. Iki mau aku ki telat gara-gara nyapa. Telat gara-gara nyapa mobile bane gembos. Ndak. Ngapa? Heeh. Gara-gara niki dalane kene mluk. Oh iya ta. Dalane teko kene kan mluket-mluket to. Berliku-liku kok mluket-mluket. Ora sing dalane nikung nggih to Bu nggih. Nikung. Sing dugi ngajeng nikung. Napa ngeten-ngeten to? Heeh. Wi kangelan mobil iki. Heeh, gek terus ki dalane to kaya bus. Terus apa bensine barang ki ndek mau kok ya pas entek to, De. Akhirnya aku nyurung kuwi mau. Masalah layak kok keringetmu kaya ngene teng Drotes mau nyurung to. Kowe iki jane penyanyi apa barang? Ya kan kendala toh, kendala. Ngapunten sangat kagem pamirsa yang ada di live streaming YouTube. Saya mengucapkan maaf sebanyak-banyaknya. Mereka ternatis stream topik studio kok ngucap macet tak tero-tero apa ki kok rindi. Niken. Di ngonokne muni ya. Nggonanku tak ngonokne muni ya soalnya anget pisan. Iya. Lagune napa niki, Bu? Penggemar dari Niken Salindri. Aduh. Munine santri pekok nang aku to. Santri pekok. Lagune sing apik ya to, Pak ya. Sing apik. Sing apik. Mau aku nek santri pekok. Wirang. Iku mau go ngono sing nyanyi wingi. Iya go ngene. Angel kok kuwi. Wirang nadane C.
C. Oh ngene iki C to. Iya, iki C. Ngene iki ndok nek nggon aku. Endok ki ngene. Oh iya. Nek ngene gak. Ready? Sawung galeng. Wirang. Wah, jan. Wirang Bang. Wirang tenan. Aku kulino. Dik, Dalam. niki enten ngopo? Oh, wong oleh gemati nih matur suwun. Lho padahal tawon dicekel niken kok gak ngentup ya. Hah? Kok kowe iki kok aneh men kowe istimewa lho. Kowe termasuk lho. Kok cekel kok gak ngentup to? Bosok nyekel wong ayu, bosok nyekel kaya aku ndabdeb. Ndang jajal. Mah. Aku demen melentung ngono kuwi. Iki, Dik, Nduk, ana panjenengane niki terutama satu penggemar jenengan, Mas nganten, Mbak nganten mau bersama di sini di atas panggung. Iya. Sarang jenengan. Terus Pak Winarto Sama Bu Wi. Lurah Sawahan. Terus Oh iki jeleki wong dijak caturan kok malah ngop. ya manusia kan Rene. Wah, kabeh. Heeh. Oh ya ngetawa ya kabeh. Ya kedua mempelai dulu aja. Oh iya. Monggo Mas Juli kalian Mbak Fari. Mas nganten, Mbak nganten, monggo Iya. tindak mriki. Kurang Nggih. lho kok. Mbak Fari kalian Mas Juli. Mas iki bagus ya, Dek ya. Ganteng ya, kasih sithik karo aku lah. Alah. Jelei sampean iki. Monggo Mas nganten, Mbak nganten. Ora sampean ki Ora jelek ngopo? ora jelei sampean ki. Terus Jijik. wis Lah jenenge. wong aja diser-ser gamping. Lah nek ra ngene ya ora payu, dek ben tak genepi semen malah tak kena tak lapi. Urung mas, urung. Sabar. Wah, niken. Mbak, Lah mas lek joget ngene. Ah ndak mau aku mbok cium, kamu udah punya istri no ndak mau. Mbak Gimana nganten. sih? Masa mau cium-cium aku? Oh, iya piye to Mas? Boten, Mbak, boten. Niku maksudnya ajeng bisiki minta lagu ora kok Bisiki mencium. padha lanange kene mas. Angora aku dadi korban. Dan bisi ana iki engko ben disampe. Oke, minggah. Oh anu Pak Winarto kan minggah. Pak Minarto kan minggat. Minggah, Mbak, minggah. Oh minggah. Niken, kowe kok tak jadus susu engko. Aman. Pak Winarto kan minggah. Aku mau mbok dusi nek sampean tak dusi ra apa-apa. Berarti mayit. Bapak Winarto kalian Ibu Win, monggo katuran minggah dateng panggung Bapak Ibu. Monggo Pak Win, Bu Win. Kang Pak Sumani monggo. Bapak Sumani. Hitungan 1 sampai 3 hangus. 1, 2, nomor undian hangus. Monggo Bapak Ingga Jumeneng teng panggung. Monggo. Ya, mate le semangat yo. Nah, yo. Monggo Pak Mani kali Pak Win. Ini ku ngeten Mbak, jenengan kula terjemahane pun berasangka buruk.
Suami jenengan ngeten iki muga-muga besok jenengan gadah putri niku kados Mbak Niken Salindri. Amin amin ya rabbal alamin. Ngoten. Cerdas tapi ngentekne sego. Niku ketara wong umur 13 kok bobote 90. Sugeng dalu Bapak Injih Radi napa madhep mrika Bapak? Nggih. Kersane mboten bokongi sebelah mrika. Eneng bosone kersane mbokong. Alon Mbak, alon wi Pakku. Ya dong. Duh, ibuke kok mboten minggah? Loh. Absen. Buke wis diunggahi pake. Awut ta. Saku kok. Mboten napa-napa mboten sakale ibuke malah mboten bebas gitu, Pak. Sampun beton dompet. Sampun. Sudah cah tenang wae ya. Sawung galing tenang wae ya. Tenang wis pokoke sing bahagia kita semua. Niki wonten permintaan lagu napa? Lek saking Mas Manten niku mau Lintang Asmara. Nggih. Nek mbake napa mbake? Mbake nderek mawon niku pripun? Joget nggih. Inggih. Jambu alas. Nek bapake napa, Pak? Ungkapan hati napa? Ungkapan hati. Ungkapan hati niku lagu. Ya, kuwi panganan. Niken ya Allah, ya Allah. Kutulis. Ungkapan hati. Ungkapan hati ki tembang. Tembangnya piye? Ungkapan penek no hati. Ngawur. Ungkapan hati ki enek to lagune, Mas. Oh ada. Oh, kula mboten ngertos Pak Bret. Napa lipune? Nggih niki jambu alas riyen nggih. Nyapa salim. Aku ki nganu bapake iki lho ngene kok malah salim. Ora Mase yo De yo. Mase karo Mbak iki ketok le bunga banget ya. Bunga banget ya, kajate terkabulkan. Iya. Rawone sampean. Piye rasane Mas dadi nganten sedina piye rasane? Alhamdulillah nggih, bersyukur bersyukurlah intine Mbak. Bersyukur ta, engko diselmati itulah kehidupan sebenarnya. Diselmati mumet dasmu Mas, tenan. Mikir bojoku sesuk madang apa ngono kae ya. Mas, nggih tangane bar saliman bar mek Niken Salindri kok aja diisuhi seminggu, Mas. Penting bojone gak aruh lho, Pak. Cocok. Piye maksudnya? Aku dadi provokator apik. Ayat jambu alas dhisik Mas. Neng nong. Tepuk tangannya mana ini buat Mas Juli? Mas Juli. Waduh, jan suarane apik ya. Apik banget. Apik kok, kulino karaoke mesti. Deleng les karaoke niku Mbak pripun? Nah, terus latihan nyanyi di mana? Langsung karo mbaknya, Mbak Farida. Ya ning apa ning omah. Ning omah. Ya toh. Karaoke semule. Apa? Niki Pak E. Jenengan request kalih genduk Niken. Apa? Nggih, dumateng Mas Jeffrey kalih Mas Rizal jumeneng teng panggung, monggo. Yo. Monggo Mas Jeffrey kalian Mas Rizal. Monggo kula suwun sanget. Waduh, ganteng. Monggo dipilih. Ndak aku sold out aku. Apakah udah punya pacar? Belum. Tasik dagangan nih. Masa? Nggih to, Mbak. Cobi mun cincine ngeten iki napa dereng? Lah wes iki. Lah iki, oh ya wes aku tak karo kancane ae. Kancane Mas Rizal. Mas Akbar. Berat. Eling. Bar. Oh, Mas Akbar temennya Mas Rizal.
Salam ke Mas Akbar ya Mas. Kualik ya aku salam. Oke, kalau ini namanya Mas Jeffrey. Mas Jeff. Oh, Kembaran saya ini. oh Jeffrey sama Jeffrey Nicole. Iki gak Jeffrey Nicole, iki Jeffrey Colny. Ngatan. Kembar niku beda bapak beda ibu. Ya duka kula nggih mboten tumet ngitung, Mbak. Oh, nggih. Niki Mas Rizal kalian Mas Jeffrey badhe nyanyi napa? Monggo, Mas. Request saya joget. Mas. Mumpung petuk Mas nggo mic. Ning kene sing gak nyangoni medun. Weh, kok galak. Wasem. Lah ngebaki panggung. Ngaku nih. Sampun sangu. Oh, semonggo disangoni Mbak Mas. DP riyen Mas. Alah mboten Pak. Mboten. Napa? Monggo. Oh nggih purun nek dipeksa nggih purun. Matur sembah nuwun Bapak. Terima Matur sembah kasih. nuwun. Injih, matur sembah Alhamdulillah. nuwun. Yo, aku nyedak kengko kliwat ora kengko. Ayo request lagu apa Mas Rizal sama Mas Jeffrey? Monggo, Mas. Mak yo. Cundamani. Rezeki. Mau joget di sini ya? Ya wajib kok, Joget Mbak. di sini ya. Wajib joget. Iya. Ngancani aku masa aku dhewe. Iya, no. Nggih. Mbak aku ya Mbak ya. Ini oke. Iso ngoniken. No. Loh, Bapak sampun dicontoni kok dereng babut dompet Bapak. Satu boten, paket, boten. satu paket ini. Injih, boten. Suantene telas Bapak. Samenika sampun 3 hari 3 dinten. 3 hari 3 dinten. Oh nggih, matur sembah nuwun nggih Bapak sehat selalu panjang umurnya. Inggih. Amin. Wes, monggo juragan. Eneng banget nyawer ke urunan iki. Matur sembah nuwun Bapak. Lho, Bapak le bar nyaweri wedi jaluki neh akhire medun. Inggih, lho Masih dereng. pada nyanyi riyen. Oh nyanyi sih iya no nyanyi dulu. Setor arisan. Leput mudun sih. Oh Mbak mau turun. Nanti kalau saya perempuan sendiri saya nanti dicatat sama 3 lelaki berbahaya ini. Bes nadanya bes. Pak Darno monggo jumeneng wonten panggung. Monggo Pak Darno. Pak Darno monggo. Nyanyi. Ya. Telu sik lho Mas. Oke, nggih. Ya. Ayo. Mas Jeffrey apa Mas Rizal monggo. Apa? Iya, tak wangi. Rizal, Mas Juli, Mas Jeffrey. Ya, Mas Juli mau mengatakan atau mengungkapkan kata hati yang Nggih. Matur nuwun sanget kehadiran sederek-sederek sampun jugi wonten griya. Mugi kehadiran jenengan ndamelake barokah kagem kula lan keluarga kula. Matur suwun. Amin. Sampun, Mbak. Sampun capek. Sampun, monggo lintang asmarane. Saya ditagih kok ya. Wot. Nggih. Terima kasih. Nah. Monggo. Foto. Foto satu jepretan 50.000. Ontek saya. Ayo. Nggih HP-ne Mbak E. Monggo. Iya, minta tolong ya. Iya. Pas. Oh sudah. Anjir. Iki lintang asmarane duet karo sapa? Ala wong kuwi nawe manual itu ta. Mas Darno. Oh Pak Darno. Oh Pak nggih, Darno. nggih, monggo Pak Darno. Oh monggo Pak Darno.
Nggih. Pak Dano. Pak Darno. Lah ngomong ngono Mas maling ngomong Mas Dodo. Pak Dano. Pak Darno kok. Monggo Pak Darno, halo Pak Pak Dano. Darno. Monggo Pak Dano. Amale kaya wong ABK aku, mamune Pak Dano. ABK iki nggih. Anak berkebutuhan khusus kok goblok mentah Mas aku. Gak ngerti ABK. Kapan aku pinter kok. Monggo. Kan iki namine Pak Ambo. Pak Nanu. Ayo tenan to cocok. Sinten namine Bapak? Pak Nanu. Pak Dano. Pak Danu. Nono. Aku linane ngeten Pak Danu. Biasane ki niken ki biasane nek apa ki niki lagu Lintang Asmara biasane karo Akbar. Mbosok ki karo tim kaya piye iki. Pak Dano. Romo Winter. Gak apa-apa. Monggo. Pedot. Heeh. Lintang Asmara kadang sawung. Lintang Asmara sawang galing lagi. Matur suwun sanget Mbak Nani ya terima kasih. Suka. Ora kaya suwekne. Ora. No kok. Terima kasih Pak Momo. Ya Pak Darno. Aku malu. Geting ae. Pak, tak omongi. Pak Darno muni Mbak niku mik ndak nek wani. Ayo muni. Ngamuk ta wo. Aja ngono. Lah piye? Pak Dano yang duwe dhewe. Sampun. Terima kasih. Duh. Alah napa to Pak? Mboten sampun. Iki artis kondang sing akeh. Aja kaya biasane Jane enek apa ora? Weh. Kaya 10.000. Niki pajeng napa mboten Mbak niki? Padane gambyongane 10.000. Ayo. Oh enten Pak Dereng. Matur suwun nggih. Bapak Riyen damel kenang-kenangan. Nggih. Alhamdulillah bisa nyium tangane Mbak Niken. Ya. Umure sampean tambah 50 tahun. Alhamdulillah. Kok tambah? Sampun, matur suwun. Kok tenan iki? Sik dimane sik Mbak Niken, engko ben orang ngindur. Dimane sik? Lah. Iya. Aduh, Pak Dano jenengan nek ngemakne kula malah untune malah kalong loro lho. Wis entek to. Jan nyenengke banget nih. Nyenengne ya Pak Dano iki pamane ndek bojo kaya Pak Dano iki bendina iki dijak guyon ya ta? Iya to wong-wong iki jan seneng nek srawung kok. Ceria grapiak semanak jan aweh-weh kuwi lho. Benjing nanggap nggih Pak. Kula dongane rezekine kathah nanggap niken salindri piyambak nggih. Amin. Nek nanggap kowe lah musike sapa kok kowe tok? Anu wae karaoke nggih HP ra apa-apa. Oh iya. Yo nanggap sawung galing pisan ya ta. Sawung galing pesnikan salindri ngono. Jos tenan iki. Iya. Iki Sampun. Ken, Hei. kowe wis luwe baru. Iki biasane cah sakmen iki semego biasane iki. Apa? Gampang luwe ngono. Aku to. Heeh. Sing luwe sampeyan jare aku mau wis mamok. Tak gua alasan kowe bosan langsung teko. Yo padahal aku gak luwe gak dibalekne nang oke alasan aku wangi mau. Niki kula sampun apa malih? Malih napa sampun? Malih napa sampun? Sing kene malih, sing mriki malih napa sampun? Sing sebelah mriki malih napa sampun? Sing kene wis ajare. Alah, kowe iku alasan yo njaluk neh kok. Iya ra apa-apa berhubung ki mau teko aku telat. Rodok gelo liya-liyane dadi malih. Iki mau madang ya. Ndak apa-apa sampe lanjutne madange sik, Mas. Aku tak Bawa Ken. bawa. Ken. Lah mau berancake masa bawa. Ora masalah. Biasane bar bawa niku terusane bojo biduan. Ngawur. Ngawur ae ya. Ndak mau. Heeh. Ya bawa apa ya? Aja ngidam tari lho. Mah, Setia tuhu. mah.
sapa to sing muni Sen mangsaku kok madang ya ndang madang lho. Mau aku aleh aku. Bawa nganu wae. Kinanti Slendro. Tak tunggu. Oh ya pelak. Anda mau cici. Kowe timbang ngesuni sen niken ngesun aku ya to. Ndang kok. Nadane pelok ganti pelok ambek Slendro Mas. Jadi bareng ditabuh bareng. Kok malah bubrah. Oh iya deh tak gandrung deh. Mikmu ki aja telu lho. Loro deng. Loro. Sing sitok ya. Aja sing kelip-kelip gak patut wae nggih. Sing sitok ayang-ayang. Wah, Sing telu wis gak iso. arang kading iso nek. Wis layu. Tunggu seliramu rawo Sakala wetengku krasa wareg padahal urung maem krungu swaramu nduk. ya wis senek luwe to. Heeh. Aku kan nyanyi ya. Ya aku tak setel HP suara Niken Salindri.